Bari takon karo kowe sapa jenengmu? Takon karo aku hawa papat karo kadang-kadangku bakal golek panitisan. Mula Raden, aja ngedangi dalanku. Aja ngedangi dalane aku kabeh iki sak kadang. Ora kena ngadangi dalanku aku bakal lumarep ning pertapan Arga Kutha. Ora kena pancet kudu bali. Apa kelakon aku wani mateni karo kowe? Maju jangan pating karo sabarke perbatang. Aja ning sampyo kuwandamu mati tiri aku jokot. Siung pengapit panasamu. Maju jangkah ra bakal tak tinggal loncat kowe kabeh. Ya. Ya. Sinuwun Prabu Karna, kepiye Begawan Kisah Sidi? Kula nuwun sewu. Ndamel kejut penggalipun ingkang abdipun Kisah Sidi dinten sakmenika krana paduka rawuh. Ngabiyantur mangreksani ingkang abdipun Kisah Sidi. Ndamel kaget arawuh paduka sengkan-sengkan datan pepoyan. Kula nuwun sewu sinuwun. Wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing mriki? Menapa wonten lepatipun ingkang abdipun Kisah Sidi, monggo kula aturi anyendu tuwin andukani sartanipun menawi badhe paring pidana kasumanggaken sinuwun Begawan Kisah Sidi. Wonten timbalan. Sepisan sowanku kelawan Bapa Durna iki nganthi kelawan Bapa Durna iki tilik marang karaharjanmu. Inggih matur sembah nuwun sinuwun ya. Angka loro sowanku iki ora saka karepanku dhewe, nanging sowanku iki dinuta dening ya kuwi Yayi Prabu Duryudana Nalendra Ngastina. Sinuwun Prabu Duryudana utusan sartanipun dawuh kelawan jengandika supados arawuh wonten ing mertapan Arga Kutha Runggu mriki. Ya dasar para nyata. Sinuwun ngaturaken panuwun dening atasipun kula menika namung pandhita gunung. Ngilmu kula menika mboten buntas, kula menika namung sekedhik ingkang kula mangertosi dene kerawan priyayi agung. Duh, prasasat kadhe dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalih kula sinuwun. Ya. Sowanku iki diutus ning Yayi Prabu Duryudana supaya nanjihake ana ing sak wewengkoning negara Ngastina kebawat keprentah negara Ngastina kengaran pertapan Kutha Runggu. Kowe lah dalam bareng ndak teliti ndak luruk ana ing kene kok pancen bener ana pertapan ya kuwi sing jeneng Arga Kutha Runggu. Kamangka pandhitane ya kuwi Begawan Kisah Sidi wis pirsa sartane wis tepung kelawan Nalendra Ngawangga. Kowe lah dalah. Inggih. Awit sampun kula matur panjenenganipun Nalendra ingkang sampun kondhang. Ya. Lajeng wigatosipun menapa sinuwun? Mengko dhisik. Yayi Prabu Duryudana dawuh kelawan aku yen to panjenengane oleh wangsit sartane pikantuk wisik saka para Jawata. Yen to anggone jumeneng ratu madeg Nalendra ning negara Ngastina. Lenggah dampar keprabon negara Ngastina bisa ayem, bisa jenjem sartane bisa ayem yen to nggayuh wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Makutha Rama. Mongko bareng Yayi Prabu ngendika kelawan aku panjenengane ngendikake yen to entuk sasmita sing dadi lantaran tumedhak ing Wahyu Makutha Rama utawa Wahyu Kanalendra niki mau ya mung awakmu ya kuwi pandhita ing Arga Kutha Runggu Begawan Kisah Sidi. Apa pancen kuwi nyata? Bela dalah sinuwun kula nuwun sewu. Malah babakan menika kula piyambak dereng mangertosi menapa kula ingkang badhe dados lantaran tumedhahipun kanugrahan ingkang winastan Wahyu Makutha Rama sinuwun. Bela dalah. Mula kang saka kuwi Begawan Kisah Sidi gandeng Wahyu Makutha Rama kuwi ngendikane Yayi Prabu Duryudana sing dadi lantaran tumedhake ya kuwi mung sira pribadi. Mula Wahyu Makutha Rama ndak jaluk kanugrahan iki mau ndak jaluk
Kirana sukulan penggalihmu Wahyu Makutha Rama iki ndak jaluk supaya Yayi Prabu Duryudana nggayuh sartane kedunungan kanugrahan iki mau Begawan Kesawa Sidi. Tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan ingkang nedya nggayuh wahyu menika mboten kok sarana nyuwun. Sartanipun mboten kok sarana peksa jalaran kedunung tiyang ingkang kedunungan wahyu menika dipun sababaken saking piyambakipun piyambak ingkang ngupadi kersa laku priatos tapa brata nggayuh kanugrahan teteki semedi sartanipun laku prihatos nanging kenging menapa paduka menika kula nuwun sewu ing atasipun derajatipun Nalendra teka paduka nyuwun kanugrahan kanthi sarana peksa kula nuwun sewu sinuwun lepatipun ingkang abdipun Kesawa Sidi menika menapa Begawan Kesawa Sidi inggih wonten timbalan kabeh iki disababake merga saka pertapanmu ya kuwi arga Kutha Runggu iki kebawat keprintah ana ing negara Ngastina arga Kutha Runggu iki wewengkone Yayi Prabu Duryudana wewengkon negara Ngastina mula gandeng kowe wis gelem sartane kowe wis mapan kowe ngedeke pertapan ana ing arga Kutha Runggu mongko kebawat keprintah negara Ngastina gandeng kowe bakal matedhake wujuding Wahyu Makutha Rama kowe kudu gelem menehake kowe gelem ora gelem kudu suwita marang Yayi Prabu Duryudana merga kowe wis nunut ngeyup kamukten kowe wis ngeyup kamukten ngeyup mukti kowe uga mangan wulu wektu negara Ngastina nek ngasih kowe ora gelem menehake kanugrahan Wahyu Makutha Rama mendah dosa apa sing bakal ndok sandang Begawan Kesawa Sidi sareng kula mirengaken sareng kula midhanget pangandika paduka kok sajak merkitik penggalih kula lho iki Anoman sowanan ning kene ih kula suwita mangersaning Sang Begawan Kesawa Sidi malah salah kowe suwita marang Begawan Kesawa Sidi ki sing kok oleh ya apa kowe arep nggayuh Wahyu Makutha Rama kowe ora bakal entuk kula nuwun sewu ingkang kula gayuh menika mboten kok kanugrahan nanging kula namung kepengin mangertosi benjang menapa puputing yuswa kula nanging kula nuwun sewu kula midhanget pangandika paduka ingkang pungkasan menika damel panas damel kejut penggalih kula ning atasipun Sang Begawan Kesawa Sidi menika ingkang kula suwitani ingkang kula ngabekteni teka paduka wantun ngancam marang saripun Sang Begawan Kesawa Sidi merga pancen Begawan Kesawa Sidi luputipun wonten ing pundi siji Begawan Kesawa Sidi kuwi ngedeke pertapan ya kuwi arga Kutha Runggu iki kebawat keprintah negara Ngastina angka 2 Begawan Kesawa Sidi ora gelem menehake sartane ora gelem maringake kanugrahan kang winastan wahyu kamulyan tiyang kang badhe nggayuh kanugrahan menika mboten kok sarana nyuwun mboten kok merga dumeh pertapane Begawan Kesawa Sidi mapan kebawat keprintah pemengkon negara Ngastina banjur menapa ingkang dipun gadahi dening Sang Begawan Kesawa Sidi lajeng paduka suwun menika mboten satrepipun jengandika menika Nalendra mboten limrahipun Nalendra menawi ngendika kados ngaten wela dalah senggana ya cetha kowe sing dadi pepalanging Prabu Karna kowe cetha sing dadi pepalanging Prabu Karna nggone bakal nggayuh kanugrahan ya kuwi Wahyu Makutha Rama ya aja takon dosa tak enteni tulung kedheping meninggal tak enteni sak njabaning pertapan Begawan Kesawa Sidi ora minggat saka pertapan arga Kutha Runggu aja takon dosa keparat dalah sak pengkeripun Sang nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena sareng kula wis padhaken kok wonten wujudipun sukma yaksa mongko menawi kula sawang cat katon cat mboten lajeng kula mboten mangling menika kadedene sukmanipun risang Raden Kumbakarna ora salah bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan penemban
kula sowan ngabiyantara marang ngersa jeng andika penemban Kesawa Siti kula kekalangan Malaya kula menika ngupati pandhita ingkang saged mangertosi babagan lelampahan kula ora dalah nyatanipun menika kula sampun sowan wonten ing pertapan Arga Kutha Runggu tetela lamun paduka ingkang mangertosi kelawan lelampahan kula inggih Raden Kumbakarna kula nuwun sewu wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten ing mriki sepisan kula menika nedya nanjihaken babagan kasuwargan kula menika namung nyuwun supados dipun tedahaken wonten pundi kasuwargan sejati kula sartanipun wonten pundi sinten to ingkang dados lantaran anggen kula badhe pikantuk kasuwargan sinten to ingkang badhe mangertosi kasuwargan kula lan sinten ingkang dados dalan pati kula Begawan Kesawa Siti kaget sotaning menggalih kula dene paduka menika ngupadi kasuwargan nganglang jagat ngupadi sartanipun budidaya kasuwargan paduka menawi tetela mekaten kula namung saged mangertosi kasuwargan paduka menika namung saking lantaran Sang Begawan Kunto Wibisana wonten ing pertapan Candramanik mila saking menika menawi jengandika Raden Kumbakarna nedya nanjaken sartanipun kepingin antuk kasuwargan kula aturi sowan ngabiyantara marsing Sang Begawan Kunto Wibisana Raden nuwun pamit peneban paman kula jumadung dawuh paman kula jumadung dawuh dalah paduka gawe sanggening para putra Sata Kurawa wonten ing mriki wonten sakjawining pertapan Arga Kutha Perunggu paman ingkang putrapun Sata Jumadung dawuh paman ingkang putrapun Citraksa Jumadung dawuh lha ta dhewe pengestunipun dhewe wani kula niku dhewe wani nyanti-nyanti dhewe waton ngesadit wani ngono nggih Citraksi nanti mumet ndase sebabe wingi entek tengkleng 3 kursi ngono salahe ajak-ajak ya ngono kuwi cumpleng ndase ya karep iki arep enggak gawakne Mas Endringa bareng tekan kono arep disuguh mie ayam. Malah wis wareg aku. Ya ora apa-apa syukur. Batine waduh lah sirku ki arep tak suguh mie ayam walah wis wareg ya Mas. Ning batine liyane meneri ditku awet ora metu. Ha ya iki seneng ora. Aja kaget kowe kabeh tak awe. Mergo pancen aku didhawuhi dening anak Prabu Karna Basusyana ing Ngawangga. Wigatosipun supaya murungake anggone Begawan sapa kae mau? Begawan Wasidi. Kesawa Siti kok Wasidi nara. Begawan Kesawa Siti pandhita Arga Kutha Runggu supaya minggat saka negara Ngastina. Sebabipun kados pundi? Mergo Begawan Kesawa Siti ora gelem menehake ora gelem numedhake ya kuwi wujuding wahyu Makutara marang saning anak Prabu Duryudana mula sing tata-tata samapta ing gati sawega ing diri anak-anakku para Sata Kurawa kabeh budal kinen ngusir kelawan Begawan Kesawa Siti kae mau nggih saged dawuh ning menapa boten krekasa ngrekoso sebabe piye Nikaliku ada topuk pendhita gunung ning nikaliku duweni kasekten luwih. Kula nuwun sewu mboten kok kula kebecoco kula wae lho, Man. Kula wae niku mung coba kawan berkala. Napa melihat sing mungsuh pendhita sekti karitak jajaning perang. Nek kula niku pun iso ngerti nek nikaliku janjane pendhita sing pancen abuh tenan. Njur karepmu kuwi, kowe arep megah ngono kuwi. Nek kowe pancen arep megah ya wis kowe bali yo. Ora usah melu temandang. Melu tok ngebak-baki bis
temandang gawe ora merantasi minggat kono nek pancen ora gelem wis nampa honor pajak ora wah hehe Durma Gati iki wis apa aku ya mangkel jasane wah jan wis kono nek ora gelem nglakoni gawean bali ora apa-apa bubar limbuhan ming micek waduh nggih kapucen paman nggih karang kurang wis anggere kowe karo Kartomarma kuwi wis kuwi paling ngosok Kartomarma kuwi cakepan ora sak penere malah dienggo rambangan Durma malah rambangane pocong Durma Gati gundul matos wis tata-tata samapting gati sawe going diri satama wonten timbalan budal tengaraning para wadyaba nun ngestaken dawuh nyun pamit badal pasilan paman badari sengudi edan Kartomarma lan Kurawa 100 dampyak arep tumuju yang endi alah dalah Anoman ngaglam bergagah kaya ondo mentang kaya gandewa menungso ora tatanan kowe ayo Begawan Kesawa Sidi kon mundur kon wurung anggone dadi pendhita ning pertapan Arga Kudharunggu apa apamu aku ora nrimake yen to ngasih sinuwun Prabu Karna gawe cintrakaning sesembanku ya kuwi sang penemban Kesawa Sidi apa apamu aku ora nrimake ayo Kurawa 100 bali bakal tak gulung genderamu tak rungkat kabeh gamanmu babu ora menake Begawan Kesawa Sidi sartane Wahyu Mekutra Maja takon dosa mung suwe Kartomarma ayo ndak ulungke Begawan Kesawa Sidi waton wis kemlundung sirahe Anoman lah taala leno pangindapun tebak dadamu lakon randha bojomu ing kene marganing patimu Kartomarma oi sirat candhak siramu yo yo antem sisan Sambato Kartomarma hos edo yo candhak siramu yo ya ayo acak aduh ayo oi ayo jar jar ayo jar duh mati aku
ayo aduh yo maju ayo sak oi jatang jiwa ya mas pamrawira ayo duh panjang sambato as sikap ayo hoi ayo Kepogoto Dai ayo Hai Hai terus mati aku. Oh iya. Munyuk Anoman jaran Sotama hus. Edan menungso ora tatanan. Ayo dibegawan ke Sawa Sidi. Bakal tak bonto tangan tak krincung sikile. Lebokke pakun jaran wis wani. Ngowawahi pernatan Ngastina. Ayo. Langkah ono batang Anoman modjar aku tibano iya padahku aduh sambato ora bakal iso nreggalangi kerjane Anoman kowe ayo sambato ayo siap meluncur Edan Mahman kula kawon kowe iki mungsuh begawan ki Sawa Sidi kalah ih kawon senes kok begawan ki Sawa Sidi ingkang kula ingkang kepanggih kula wonten ing pabaratan njur sapa mboten ngenten menawi Anoman wonten mriku ya ana kethek putih kok ora mudar-mudar kowe kalah mungsuh Anoman ih kawon nadyan to sampun sepuh nyatanipun digdaya mboten kanten-kantenan pun man kula sumanggaken welah dalah wis kana mundur kula ora enek sing kenek dindelke siji-siji iki ya ngono Sotama anak jaran hus toko-toko wis diece asem tenan menang apa kalah aku kalah nek menang teneh ora babak bundas sirahe mungsuhmu iya Anoman Mang mungsuhmu Anoman wah edan kula aturi sumanggaken elah dalah sapa iki sing urung maju kula dereng maju kula pun suwe boten maju biasane ping kudu terus ngono nggih pun bakti gatriku kula cengkelake patuh aku nyemplot banyu cak gelem
Lulus. Iki kene balang to iki gajah ki. Berita kehilangan mbok bilang gembira lu kok kehilangan gajah. Aja ngawur hayo. Tandingmu gajah setu bondo. Wah iki. Ini liyane mungcuh tel bulat ini. Ah nek pancen ku arep tanding musuh aku ya. Slutuk mongso wae. Ya. Mati aku. Gage jare mati. Malah nyemplot balang ulung wayahe yane nyemplot ku ulung wayahe. Ulung wayahe nyemplot. Nyambut gawe jike. Cak geleme dhewe wae kaya. Nek pancen kowe iso nrenggalangi kridane gajah setu umur gawe ketampar kok ijak mutar. Wah, ya wayah. Kunjeli peti bala-bajiku. Kok guru krungu suarane teng gedebuk. Ora ana peperangan apa-apa iki jane ning endi? Lho. Dur. Kok wis mundur. Pun mboten maju. Oh. Ane jeneng nek mundur ki ya ora maju kok senenganmu kaya. Nggih, Pak. Mundur teratur bare kelaran. Oh. Kowe nek rak wong apa story wae mboten. Iki ki berlaku nggih perang. Oh. Mundur mbangane kelaran ngono ki lho. Apa ngono? Mula prinsipe bocah-bocah saniki kok ngoten niku. Apa ngono? Wis diblokir nomor ganti nomor WA meneh. Ha. Nek wis kaya ngoten niku lak pun ora dialgahi to, Man. Ha iya. Wong mundur mbangane kelaran. Ha iya. Pun kula semanggake. Dur, arep maju Wala taala. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Anoman. Sinten? Mungsuhe Anoman. Sik nak lingguh ora krungu kula. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Anoman. Wah, la taala. Mungsuh Anoman. Kepiye kowe apa wedi? Mboten. Apa kowe jirih karo kethek? Mboten, babar sari babar pisan mboten. Babar sari senengane ora. Kowe rono arep golek mie gacoan nah. Seneng jamban ki senengane ora. Wah, ora cetha wae ora harak tenan to bis digalunga. Ngene kok ora. Mungsuhe Anoman. Wala taala. Liyane Gajah Setu Bondo. Karo Garuda Mahambira karo Naga Kuwera. Naga Kuweraen mboten anu ora. Sampeyan kalih kula basa. Wah, Man, bengi iki rada nyantai sebabe rada lomba tempone. Kowe njaluk banter yo men kok dibanterke. Nggih. Ning kowe arep maju apa ora? Mengerian. Anoman iku kelebet kadang tunggal bayu. Ya. Ten iku isine enten Naga Kuwera, enten Gajah Setu Bondo dan ada sak piturute. Teng mriku enten Werkudara. Liyane kadang tunggal bayu liyane Werkudara niku mboten enten sing sengit kalih kula. Ngono. Nggih. Anoman niku kalih kula niku kanca. Lho. Kanca gulang-gulung ngalor ngidul ngulongetan. Sing kula satrune niku wing Werkudara. Dadi arep kadang tunggal bayu maju kabeh. Wah, kula gah nanti. Ora kok kula wedi. Ning masa karo kanca dhewe ya arep gelut. Wah, ning nek sing maju kadang tunggal bayu Werkudara. Wah, niku nembe kula gliak-gliak. Ngoh, dadi kesimpulane. Wah. Ayo sing cetha nek sampean ngakon kula mungsuh Anoman niku ming percuma. Kula ale Anoman rono masalah apa-apa. Ngoten lho. Kula sing ndek masalah iki ameng kalih Werkudara. Nek sampean ngakon kula maju mungsuh Anoman niku ming percuma. Ora ana nyatane, ora ana kasile mengke ming
wedangan aku duwe kepethone ku mung wedangan. Ora sida Mas. Pun mangsa boronga kula niku kalih Anoman kanca kok padha. Pun. Mundur mawon. Mboten enten sing iso dijagake saking para sata kula pun. Koko Prabu Karna kasumbanggaken Koko Prabu. Manus maning jajalan sukertaning bawone iblis lanat menungso ratatane begawan Kesawa Sidi. Anoman kowe ngobrak-abrik barisaning para sata Kurawa ya. Kowe iso menang mungsuh Kurawa ning kowe ora bakal iso nrenggalangi kridane pusakaku Kiai Gunta. Ayo aja takon dosa kowe kuat nadahe pusakaku. Aku meguru karo kowe 20 taun keparat. Oh. Oh. Aduh. Dalah kados pundi nggih wahedan. Wah, mboten entuk damel paman. Sabaraning damel anggenipun badhe murungaken Sang Begawan Kesawa Sidi lajeng kados pundi. Kula nglega Kiai Kunto malah dening Anoman dipun saot dipun beto. Wah, kula edan paman, wah edan tenan. Menawi kula mboten ngesta wujudipun pusaka kula Kiai Kunto, wah ngibarat sampun pepes bayu kang tapis manah kula mboten gadhahi kegiatan nata ngawangga sampun mboten gadhahi kegiatan lajeng ngersa paduka kados pundi mboten wonten srana sanes kejawi kula teteki mumuji marang ngersaning dat kamulwing dat nggih lajeng keparingipun Kurawa kula aturi wangsul kula aturi bidal kondur wonten negaring Astina ngestaken dawuh nggih salah Kurawa ayo bali wah nganti ora duwe kekuatan Prabu Karna merga nglabuhi tumrap Yayi Prabu Duryudana ya ning ora dadi ngopo kabeh wajibe tak lakoni aku bakal budal menyang ana ing alas Gardapura bakal meminta marang saning Jawata supaya pusakaku Kiai Kunto bali menyang ngarsane Prabu Karna Basusena. Anakku cah bagus bisa warna. Nggih, ora Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Nggih. Bisa warna. Nggih, wonten timbalan. Wis kaya wis purna jejiban panjenenganing sono ning Madyapada. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten. Ateges wis wanci lumengsering keprabaning Prabu Bisawarna ana ing negara ing Singgala. Mula kang saka kuwi nggih Pun Rama bakal ngupadi kasuwargane Pun Rama bakal manjing ning kasuwargan jati. Sira anakku Bisawarna ndak jaluk supaya ngenteni lungguhe Pun Ramamu Kuntawibisana ana ing negara Singgala. Lungguh dampar kencana ning negara Singgala nggih anakku. Kenging menapa kedah paduka ingga sakmenika paduka nedya ngupadi kasuwargan jati panjenengan. Ya pancen mbok menawa wis kodrating Gusti Pun Rama kudu ngupadi kasuwargane Pun Rama. Waduh. Wis ora suwe-suwe. Mesti sira sing bakal nggumanti keprabone Pun Rama. Waduh, Prabu kula nyuwun pangapunten. Menawi kathah lepat kula anggen kula ngabekti kelawan jengandika anggen kula misungsungaken sedaya kemawon sedaya kekirangan kula nyuwun pamit Rama Prabu. Wis ora sah suwe-suwe ora sah kakang gunem sing tanpa guna mengko mundhak gawe sedhiye Pun Rama. Iki nyuwun pamit Rama Prabu, nyuwun tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih anakku Bisawarna.
dalah bujleng-bujlenge bis lanat padha jek-jekan ya iki pancen sing tak goleki. Ya iki pancen sing tak goleki. Oh, Mlemban daturi paring dawana ngendi dunging kasuwarganku. Wela dalah Raden Kumbukana. Iya. Nek kowe ngopati kasuwarganmu, kowe kudu goleki dununge Panenggak Pandhawa kasih Raden Werkudara. Raden Werkudara ya dasar para nyata. Kowe suwita marang saning Raden Werkudara. Ah, njaluk pameh aku pati saiki. Wela dalah Nuraga ana dawuhmu apa? Sukarto ana dawuhmu apa? Angkara lan Ludra ana dawuhmu apa? Ana dawuhmu apa? Wis titiwancine awake dhewe kudu pisah merga pancen panjenengan ingsun bakal ngupadi kasuwarganku. Wong sing bakal nggayuh kasuwargan jati kudu icul saka hawa papat ya kuwi supiyah amarah mutmainah lan alwamah. Mula kang saka kuwi kowe golek panitisan, kowe ngupadi panitisan banyu kang ditulke para kawan. Ya ora sasuwe-suwe ora gage budal dina iki panjenengan ingsun bakal ngupadi kasuwargane panjenengan ingsun hawa papat kowe kabeh. Wah ya wis digoleki wae. Satria pengawak banyu bagus jarene ditutke Panakawan cacahe 4. Goleki mlaku mangetan mbok menawa ketemu. Ora sesuai digake buah budal dina iki. Iya. Raja Sadi sampeke perbatang Gus. Sapa dadi jenengmu? Ana Satra Bagus tanpa cacat ngadangi kelawan lagune. Hawa papat kang bakal tumuju golek kasuwargan, golek panitisan. Satra Bagus tanpa cacat ngaku sapa jenengmu Gus? Takon karo aku ora duwe jeneng. Banjur sapa? Aku nanging duwe kekasih. Sapa kang dadi kasihmu? Panengah Pandhawa satring Madukara. Raden Arjuna. Raden Arjuna. Ya Permati, ya Permati. Ya Janaka, ya Janaka. Sing mburi awake gedhe dhuwur. Aku tak melu, aku iki absen kaya iki ya. Melu. Takon karo aku Petruk Kanthong. Lho, Petruk Kanthong. Iya. Sapa ya aku ya ning? Gak karepmu.
Petruk kantong bulung Petruk kantong bulung bel keduel beh ya tontong set ya lincak swelo angkring dimejo sendok maruta porok tirta sambel wiyaka alah perkakas warung tiga kabeh ngelih padha kira sing mburi dhewe tangane ceko matene kira sikile becik awake cilik sapa sing dadi jenengmu aku tak melu mari Kang mari takon karo aku Nala Jaya Tungkluk ya Setra Pawira Prambuyan ya Sang Jaya Klithik ya Sela Blekithik ya jenenge medeni ning kok wong ora medhasi kan sing mburi dhewe sapa dadi jenengmu wong kanegara aku ngawur ora takon karo aku sapa jenengmu Daya yo Bagong yo Michael yo Pintu yo Juang yo dobleh kencana bari takon karo kowe sapa jenengmu takon karo aku hawa papat karo kadang-kadangku bakal golek panitisan mula Raden aja ngedangi dalanku aja ngedangi dalane aku kabeh iki sak kadang ora kena ngadangi dalanku aku bakal marep ning pertapan Arga Kutha ora kena pancet kudu bali apa kelakon aku wani mateni karo kowe maksud jangan panting karo sabarke perbatang aja ning sampyo kuwandamu mati tidak aku cokot siung pengapit panas aku maju jangkah ra bakal tak tinggal loncat kowe kabeh
Edan Kakang Semar. Ora kaya adat sabene yen aku ketemu kelawan buta-buta. Sing begal kelawan lakuku lah kok teko iki digdaya timen. Mokal sampean kawon. Karang sedaya buta papat cacahipun menika hawa menungsa. Niku hawaning menungsa sedaya. Sepisan nika sing rambuté abang nika. Nika jenenge hawa amarah. Menika abang nek ora iso ngendhalekke utawa ora iso mengontrol sing werna abang menika kala wau entene mung kepengin muring-muring mawon. Nika sing rambute kuning kaya gedang goreng nika haluambah. Mangkono Kang. Nggih. Nika kepengin ming anu hawane ming aja-aja madang terus. Sampean mboten iso ngendhaleke ngoten niku, mengke dadi lemu kaya sing bonang niku. Sing ngendang barang melu geguyu sing ngendang barang. Lajeng menika ingkang werni cemeng menika. Sing ganteng menika Pak Purwanto. Menika ingkang mujo awaning kesenengan. Lajeng ingkang pethak menika naminipun apa to Le? Mbah aku ra idep. Pokoke nika hawa sing sae. Niki kula nembe ngelih, nembe ngantuk agek ra iso mikir. Ngeling-eling niki buyar kabeh. Ya ora dadi ngopo. Mula nek ajeng nandingi buta papat nika cacahe niku gampang. Sampeyan mung muja Pancaka Suci mengke pun otomatis masuk ke dalam nomor handphone Anda. Terus saking menika jenengan kedah nyuwun nomor WhatsApp. Supados samangke kenal, supados samangke menika. Saged sesawungan utawi samangke malah saged panjenengan saged dados jodhonipun. Ada mboten ngaten menika, jenengan mboten nyuwun nomor WhatsApp, menika malah gelo. Monggo wayune ora sebene. Panjenengan niku. Wela dalah Kakang Semar kok malah turu ya. Tak tandangane Kakang. Sigra muja Pancaka Suci Sang Raden Arjuna. Kocaping mangke hawa papat hawaning menungsa, sipating menungsa, nepsaning menungsa. Dupi mulat Sang Raden Arjuna. Dupi pirsa sartanipun midhanget pangandikanipun Sang Prabu Kunto Wibisana ing nguni. Tanggaping gati mangertosi bilih menika panitisanipun hawa papat menika kula wau. Kocaping mangke sigra mancing angganing Sang Raden Arjuna. Don al selesai semuanya. Selesai semuanya ki apa sampean mboten sangendika. Digelar wancine tumuju wonten ing arga kutha Runggodan. Mas Kromo Sidam Sekaring bawana Raden Anoman. Menika menapa kok wonten pusaka Penemban. Menika pusaka kagunganipun Nalendra Ngawangga Sang Nata Prabu Karna Basusena.
Ingkang sekawit duwe ngunit nedya den neraken wonten janggaring sang Penemban Kesawa Sidi nanging tanggaping gati kula nyaut pusaka menika. Lajeng pusaka menika badhe dipun menapakaken kula kantun nderek Penemban. Mastu Rama Sidam Sekaring Bawana. Raden cetha anggon kita madeg pandhita. Anggon panjenengan dados pandhita wonten ing pertapan Kendali Sada dereng resik lair batin paduka. Liripun kados pundi? Nyatanipun panjenengan tasih kuwates bilih sak mangke pusaka menika anyocok dada kula tumuli kula sak mangke sirna margalayu. Panjenengan menika ateges ngowah-owahi wadining Gusti. Saged ing sampun kados ingkang sampun kula aturaken duk nalika pawiyatan agung kala wau judul rejeki lan pati menika wadinipun Gusti. Menawi panjenengan menika kok tasih meper mobal babaling kanepson, tasih nggadahi raos kuwatos, tasih nggadahi raos mboten trima menawi sesembahanipun nedya den Pulasara luwih-luwih agengipun dipun pejahi. Ateges panjenengan menika tesih dereng ikhlas, panjenengan tesih dereng saged dados pandhita. Satanipun sanes watakipun Brahmana menawi taksih nggadahi wewatekan ingkang kados mekaten. Mila saking menika Raden Jengandika menika kula wastani kirang awas lan kirang wasis anggen paduka menggalih Raden. Lah dalah manus-maning jajalan sukertaning bawana. Lah kok tekono pendhita sing ngedeke pertapan jeneng pertapan Arga Kutha Runggu. Mongko wewengkone kebawat keperintah negara ing Singgela. Penemban sapa kang dadi peparapmu? Mas Rama Sidam Sekaring Bawana. Mboten pangling menika Sang Begawan Kunta Wibisana. Oh lah dalah kowe wis tepung karo aku. Inggih. Wonten menapa dene Jengandika merpeki kalian ingkang abdipun Kesawa Sidi? Lah dalah. Ngerti yo. Nggonmu madeg Brahmana iki mau wis nyalahi pranatan hukum. Wis ngowahi adat. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Marata gage sawangan pertapanmu iki wewengkone kebawat keperintah wewengkon negara ing Singgela. Mula Blaka Suta aku ora sarujuk sartane aku ora nrimake yen ana pendhita sing maning ngusik-usik katentreman negara ing Singgela. Begawan Kesawa Sidi. Kula aturi juga anggen paduka tapa sampun ingkang panjenengan gayuh supados pusaka Kyai Kunta Wijaya Danu wangsul dumateng asta paduka kakunduraken wonten astanipun nata ing ngawangga sakmenika sampun kasembadan Koko Prabu. Oh lah dalah. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya jagat dewa Bathara jagat pangestungkara. Walah dalah matur nuwun ya Di. Wah si Adi sing wis nulungi kelawan pati uripipun Kakang. Matur sembah nuwun niki Koko Prabu. Wah edan mendah kaya ngapa besok pun Kakang nelakon Bratayuda Jaya Binangun
Sebab yen to pun Kakang tanpa senjata Kunto bisa ana ing perang agung Bratayuda ora bakal bisa babak lan timbang Mungsuh Siadi. Wis matur nuwun ya dipun Kakang ngaturke panuwun. Ih, Koko Prabu nyuwun pamit. Ora pangling sukmane Kumbakarna. Wah dalah kowe jebul tepung karo aku Werkudara, cetha aku wong kondang. Wah dalah. Wah ngegungke parang kabisanmu. Wigatine apa kowe merpeki kelawan aku? Ora dalah aku mung kepengin golek kaswargan jati. Aku mung kepengin golek kaswargan jati. Werkudara, ayo aku arep suwita kelawan kowe, aku arep manjing ning aragamu. Ayo. Gelem apa ora? Ayo gelem ben aku ora mider ngubengi jagat. Wah. Aku jeleh nyawang kananing jagat, gempalaning jagat legiasining kahanan. Ayo Raden Werkudara, naturi kersa tak suwitani. Wah. Kowe kelakon suwita kelawan Werkudara waton wis gemblundung. Gulune Werkudara wis gemblundung, sira Werkudara. Ah, siasal bangsa Bharat. Ah. Pendirangan kaya wong kae ponokawan kon meneng kae unang-unung ora wancine sinom unang-unung kajengipun to Koko Prabu Ponokawan menika kepengin seneng-seneng ki ning wancine ora wanci kaya ngene iki Kresna aku ngono kuwi. Ngapa kowe bingung? Pendirangan. Wah. Au gule murcamu ning ngendi? Mar-semar meneng. Ora gender wae. Kula menika caper kalian. Caper yo caper. Dumeh ditunggoni Anggi. Inggih Koko Prabu. Janaka ora kepengin. Nggih. Janaka ora kepengin wis duwe dhewe. Nggih, sinten? Siwayanti. Sinuwun Kresna kok kenal Siwayanti barang. Senengane kok sok ora. Kalau Ndara Werkudara niku pun duwangsul pun dukundur. Dumadakan. Aku dipethuhi kelawan Kumbakarna jare anak arep suwita karo aku. Bareng tak kepruk ndase malah ilang. Tak kedhepake dening netraku. Iki kok ora ngerti lakon kuwi ya ngono kuwi. Mancane mangke sok maca naskah, iki sok maca naskah. Kresna kok nganggo naskah. Lho elek-elek ngene iki aku wong ketoprak. Mbah ora idep. Sak geleme dhewe ora. Werkudara. Hawa. Pancen Kumbakarna ki sing dadi dalan kasuwargane ki ya mung Siadi. Wah, aku wegah.
Werkudara gagah-gagah bagus ya ngene ora ana sing nandingi. Kepanjingan buta Asuti. Kumbakarna ki wis manjing ning awakmu, kuwi wis kodranting Gusti ora kena diselaki. Suwargane Kumbakarna ku ya mung mapan ana ing wentise Bima. Petis, wentis. Petis maneh. Jong-jong meneng Semaretan. Aku pengen eksis meneng-meneng. Ora klangklung-klangklung. Gentane Pak De Sumarmu iki ora. Meneng. Pak De Sumar saiki saru men. Rak geleme dhewe ora. Bacekno Petruk teges ora ya biasane. Aku biasane mbunang ki terus semendi awakku terus leren leku mbunang. Apa ora beda karo Semir kuwi angger gender nangnung angger ngantuk mandeg sik merem sik ler. Wis unik-unik terus yogane dhewe ku unik-unik. Ha iya. Iya wis rak gelemmu. Ayo kesulo. Mergo tuk nalika semono mergo dinawan dening dewa mejang ilmu pawakem. Mendrane pun Kakang kuwi mergo pun Kakang oleh wewisik saka dewa, pun Kakang kudu mejangake sartane medharake ilmu pepakem Makutha Rama Werkudara. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawe kehandrung. Bagong sak gleme ndara. Krungu sulukna dodo. Untung ora ketutan penerus iki. Kluthik-kluthik. Awirang sak lawase urip. Punakawan duetan Jlamrong wonten timbalan Kakang Mas. Tak jaluk gandeng kowe wis nampa wejangan saka Kresna kakangku. Wejangan Makutha Rama iki wejangna mring para punggawa lan kawula kabeh sak negara Ngamartaja nganti sing kliwat ngestaken dawuh Kakang Mas. Oh. Ya. Sengune bapakku. Iya, Werkudara. Endi aku wejangen. Apa kuwi jenenge? Megar semu. Arep tak kepruk nengok wong tuwa. Endi aku wejangen wahyu Makutha Rama. Ah, Sudi bali. Emoh urung bali nek urung duwe. Sengkune bali. Iya.